Terus sampeyan iso ngalahke Putulung Bathara Guru ngangge napa? Nganggo arit. Sik, mundur, Mak, mundur. Mundur. Ora ana Janaka kok nggawa arit ki ra. Mundur rene. Jan piyayi yang bagus sih. Iya. Sapa? Orang aku? Waktu brok cemplung kawah Candrewa. Iki mereka truk. Era Pak iki. Ngaturke panuwun malah Janaka duleng-uleng. Ora sopan babar blas. Ora kuwi jane karo sandangane sapa ya, Gong? Ha sak ngarepku. Nyewa ya kuat kok. Ora. Aku dadi persis plek ngono lho, kaya ora nganggo sandangan. Aku sowan Togog Emir. Kakang Togog. Heeh. Aku munggah. Kowe munggah nang kayangan, Gareng munggah nang kayangan, Petro ya munggah nang kayangan. Aku susah. Aku kaya kelangan sedulur. Terus aku sowan ngersane Siwa Togog. Oh, bar kuwi aku njaluk tulung Watogog. Wah, adimu arep mati. Arep mati ngopo? Munggah nang kayangan. Terus ayo kuwi wis aku sik nulungi. Kowe tak dandani. Cara manut aku, kowe njalukmu cara apa? Aku pengen cara Janaka. Oh. Aku munggah nang kayangan mau wis gondol. Gondol apa ayo? Tepungan rondo telu. Oh. Do jatuh cinta karo aku. Ah terus Bathara Guru mlayu saka kayangan. Kowe karo aku rasah lunga saka kayangan. Aja lungguh dampar kayangan ning rasah lunga saka kayangan, ning kayangan bae. Sebabe Bathara Guru mesti golek jago. Aku duwe omongno mau. Jalune sakmene jalune. Jago iki tegese sing arep ngalahke kowe kuwi mergo kowe iki wani karo Bathara Guru kok ya. Monggo biasane nek jagone iki mesti ning Ngamarta ya, Pak. Sajake. Ha iki engko kowe ketemu karo Ndara Janaka sing asli. Duh, aku lek salin piye ya iki? Lek salin piye? Ha iki nek ora salin dipanah tugel guluku. Walah, wis. Togong kok asuwek cangkeme tenan. Ha iki gawe masalah iki aku. Lek salin piye? Gak Togog iki mung duduke dalane tok terus mulih. Penyakit tenan kok. Rasa kuwatir eneng aku kowe rasa wedi.